Monggo bos-bosnya ayam semuanya iki ayo. Kutimbul. Kita kesana dulu ada ajar. Monggo Bu, ini spesial buat ibu yang punya sesi gemah. Yang punya sesi gimana namanya Bunda? Ibu Timbul. Joget monggo Bu. Gensane alesmu kuwowo angadang rasane ngatiku nadyan wis lingsir yo aku isih mampu ladeni polaku. Dipersiapkan monggo Bu nanti lagu napa? Niki hae lho Bu Siapa ya? Ini punya lagu lagi enggak nih? Habis monggo nanti dibablaske lagu napa Bu Niki juga di belakang kita Ndo Anjar. Iya, ini bos-bos sih juragan-juragan ayam semuanya nanti ditunggu request lagu nggih spesial buat Ibu Prasmanan. Nanti dipersiapkan Bu monggo ngersake lagu napa? Nanti belum makan toh Bu Oh ya. Biar makan dulu biar aku kuat. Biar bersemangat ya Mas. Ayo Mas. Urip ana kutha gedhe kowe tak tokoke masak isine kowe apa wae marang sesedeman masih monggo bos. Ayo Pak Bos. Monggo bos. Bos siapa ini namanya? Dari Sumatera. Tunggu bos lagunya apa?
request apa Mas? Alhamdulillah ya nanti setelah ini langsung dibablas ke Mas Ajis, Bapak ngersake ninggal katresnan. Oh siap. Bu Timbul pantos sembah nuwun nggih ibu-ibu panitia. Oke. Niki lagune ninggal katresnan Bu. Heeh. Ya jan. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke masa isine kowe apa wae arang sesedeman mesti kasempatan Ninggal katresnan Pak E. Donita Jaya campur sari yo Donita Jaya. monggo bose woi atas Mbah Nuwun sehat-sehat selalu monggo Pak pasukan batik Monggo. Ayo Pak E Monggo ke sini, yuk. joget dulu. Nangis sajron. Nalika sliramu tak suware moga-moga Gusti ngijabahi sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya kowe ngene Ojo lali pawaleku kemono nimas janji-janjimu aku kang setya satu tak anteni nganti saelengku Monggo Ibu. Pak Bos. Ayo yo. Ayo Bos. nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwane iso kumpul Kaya
Monggo Mas Gino. Ayo. Masih bersama Donita Jaya. Ayo diragi. Yuk kita Sherlock. Dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu kantilanku godho ati rinten siang dalu lewong bosku. Mas Atrono Des. Ayo bose. Sherlock ngendi iki? Suweng kono bungan tadi. Lah bose Lewong ngendi iki? enak di tanah tok Jambi. Kadya ati sawiji senadyan abot tak lakoni. Bose, lagunya apa boleh bos? Ya tadi sudah, Sing sekarang di- apa? Oke, Apa- Iki sing duwe lagu sapa? jalan-jalan. Oh, Sherlock ngendi to jane? Sherlock iki muter anu Google ya. Oh, kayaknya kita di sana itu. Ya. Iya toh. Iku di sana ada bakul apa ya? Sabda pandita ratu mroeng seliramu dadya ing sisihku mugi Gusti ngilati sampun masih tresnaku bakal dinawa mati. Iki pasukannya ngendi, Pak? Pasukannya padha ngendi? Ibu! Jasuknya, Bu. Ibu, jasuknya, Bu. Pak, jasuknya, Pak. Rasa penuhi mas tumetes kalbu ler ngoyai segoro datan bisa luluke atiku suwe nggon bungan tadi lewat nanti tanah tok Jambi dadya ati sawiji senadyan abot lakoni. Pak. Niki urusannya pripun niki pokoknya hari ini donaturnya Kakak Setrum luar biasa. Terima kasih banyak Kakak Setrum. Kesayanganku terbaik. Entekno. Iki gara-gara salah Sherlock ini. Sabda pandita tu mreng seliramu dadya ing sisihku mugi Gusti lilani tresnaku
mana? Dadi lewong atiku nalikane Bos Nur sepisan ketemu sing pundi Pak wong ayu gantilanku godo ati rinten siang dalu Bos Nur. Bos Bose. Terima kasih banyak bosku. Kloter berikutnya bos, ayo bos. Suwe jonku ngenteni lewong enak ditarato jambi dadya ati sawiji senadyan abot tak lakoni Pakna, kayoke kok abot tenan to Pakna sing dirasa. Gara-gara salah Sherlock iki. Pokoknya donatur, terima kasih banyak buat donatur Kakak Ngetai joli. Setrum. Tekno ya. Heeh. Sabda pandita ring sliramu natya sisihanku mugi Gusti rilani masih bos tresnaku Ayo, Bos. Dinawa mati ayo mbakku sayang iya diganti yang lebih gayeng lagi. Kira-kira apa? Lewong. Apa Mbak? Apa wae tenan? Kawin kontrakan apa piye? Hek. Ah? Kembang rawe. Iya. Gateli Arep sing wi. ndi? Jaluke sing gayeng. Apa Mbak? Ayo apa? Dek. Apa sayang? Jaluke apa? Manut tapi sing rame. Sing rame apa Bos? Bos Nur. Nggih. Bojo loro. Sasake. Oh, Siji bojo loro berantek medeni kok ya. kandhani kawini kok. Oh, anak lali rame. janjine, oke. Lali janjine. Yo. Entekno Pakno. Kinurban jiwa rasa. Lali janjine. Mugi Gusti lilani. Tresnaku bak. Tresnaku bakal dinawa
dadi bener kawining kontrakan ya. Ganti lagune. Entekno sik Dek Anjay. Ayo. Piye Mas? Alah, wis tau sing koyo ngono. Janjane kowe
bar garone wong liya bablaske kembang rawe. Kembang rawe. Niki tasih menani pambutan spesial buat Bapak Oke. Pak Totok. Pak Totok, Bos Nur tetap di Bos sini. Nur, pokoknya Matus Mbak Nur nanti temenin Pak Bos Totok juga. Ning apa sih rambute? Tinggal aku.
Ninggalkan tresnan niki langsung dibawakan propiripun Pak De. Iki wis DP urung, Mbak? Urung, Pak De iki langsung angsuran. Oh, langsung pelunasan ya, Mbak. Di Rage, di Anjar, nanti juga ada lamunan. Oh iya. Oh, iya. Habis ini lamunan dulu ya Pak De. Keripik gedang, keripik telur, jodohan jangan sombong-sombong. Entekno dianjai. Pak Toto. Pandita Ratu. Mering seliramu dadya ing sisihku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinawa mati. Atus panuwun Pak De, nanti habis ini ditunggu ya Pak De ya. Terima Kita akan kasih. kembali ke laptop. Donita Jaya. Terima kasih spesial buat dulur-dulur pelaku usaha streaming Mas Dino. Iya. Dia masih selalu stay tune terus di channel YouTube Cerah Foto di Jantung. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Domo ngayu papujanku susah mong kangen sliramu Jawa ngayu papujanku ora beda rasane atiku awak lumrah ra bisa turu wayanganmu
rasa kangen ora bisa mari amung sira kan bisa nandani aja sumelang wong ayu tresnaku iki ra bakalayayu ora suwe aku bali Pinggir tabrak. bisa sumrake ana ing sisihku Mas Santo Wandoyo. Kata kesengsian siang ya dulur-dulur. Mas Reza. sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepujanku ati susah mong kangen sliramu coba ngayu pepujanku ora beda rasa ning atiku awak lungkrah ra bisa turu bayanganmu ngredo atiku Yuk. rena wengi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari hamong sira gak bisa nabati Terima kasih spesial nih Mas Gino buat keluarga besar streaming. Iya, ada Dia Mas masih Reza. selalu stay tune terus. Ada Mas Reza Widodo, ada Siapa meneh? Mas Santo Wandoyo, ada Mbak Lusmini. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Salam Lusmini. sehat pokoknya buat dulur semuanya. Ada Wahyu. aja sumalang wong ayu tresnaku iki ra bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumande ana ing sisihku Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sanggianing para tamu kakung Iwah Putri, dumateng sesepuh bini sepuh yang satu kinurmatan langkung-langkung para pepunden pangemban pangembateng projo ingkang tansah dalam tresnani. Ugi mboten katelumpahan kunjuk dumateng sedaya sederek YouTuber Indonesia yang tansah kula bekteni. Saatipun semoga kita sareng-sareng ngaturkan puji dan syukur dumateng Hasan Gusti ngamur bagi dumati salawat salam.
Bujuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula tenggo-tenggo sakwat dengan siumul kiamat samangke awet mengedelari punika kawula lan panjenengan sami tasihipun paringi pinten-pinten kanikmatan pinten-pinten kanugrahan sehingga kawula lan panjenengan sami saged makempal wonten Dan Bapak Widodo adalah Ibu Dewi Ningsih sampun paling donga pangestu kagem teman Sarimbit. Kemenika Mbak Ajeng Rahma Amelia putri ingkang nomor kalih saking Bapak Widodo adalah Ibu Dewi Ningsih kang sampun kelapan daul lan Bagus Adi Santoso putra ingkang nomor gangsal saking Bapak Turut Harjo Pramono almarhum adalah Ibu Supiah. Mugi-mugi temanten kalih dadosno keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kita tansah pikantuk putra putri kang soleh lan soleha. Nggih Bapak Ibu tamu undangan kalau sekadang Donita Jaya Campursari dipun sesepuhi Rokomas Agus Gendon. Iki micil saking Tlatah Halim Perdana Kusuma marak sono wonten panjenengan sami nggih Mas Gino. Awit angga dawuh saking Bapak Widodo. telah Ibu Dewi Ningsih. Nggih. Sampun paling donga pangestu ugi paring lipur kati Gedening Campursari. Mugi-mugi pasten kula sakadang atas dumugi paripurna ganti samut itu suka adalah renang. Kula sakadang saking Donita Jaya. Jaya. Lastri wonten channel Cerah Foto Cijantung. Kasami saking kadang-kadang Yo Popayu. ya Pae. Popeye. Iya, Popeye. Jenenge anak-anak. Berarti Popeye. makannya itu makan apa namanya kuwi? Dongkatu gitu. Iya. Kalau saking Donita Jaya nyuwun Widuwati saking sekan cacah pun tunggal boga setunggal. Nggih. Dalam jenengan kadang Widuwati saking Donita Jaya. Sampun saga dengan karya mijil saking Laladan Cilacap. Cilacap Nggih. Jawa Tengah. Monggo langsung ke manjegaripun Ragil Saputri. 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 Oh. Donita Jaya. Ingkang kekalih mijil saking Laladan Wonogiri sukses. Pesanipun Dek Anjar Donita Jaya. Panjangannya dawa no jenengan aja. Dikatakan siang Dek Anjar. Semoga kabar Dek Anjar Ragil sehat selalu nggih. Ayo nomor telu sapa Mas Gino? Bose Juragan Putri Anindo Donita Nita Jaya. ingkang ngomong pungkasan Dek Jadi Mas Gino. tak asing dan tak bukan pesanipun Dek Nu Rizka Donita Jaya. Hop dan kaula piyambak bersama Duo Diki Donita Jaya. Foto Mas Gino. wonten Dek Bagus Dewantara. Ji, alhamdulillah niki sampun jangka Mas Gino. Widawati saking kula sakadang Donita Jaya Campursari. Nggih, sinambi lenggan sinambi yang rapi dan sampun semoga sarang-sarang kita midhangetaken kados pundi kiprah saking kadang-kadang Paksipan Campursari Donita Jaya.
Opo kowe akar delok anu sama. Ayo Mas Manten, Mbak Manten. Nanti ditunggu lagunya ya. Mas Adi lagunya apa monggo lagunya Lilo oke sing gede bang ngapuramu nimas pepujanku jejantong hatiku sambungku mung wanti dalu ngerupe dosaremu ngelawan garwamu remoe atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki pomo tenan sida dadi
tahu kamu banyak libur ya kemarin ya. Ora, Masa? ora penak blas nemu Dek, yakin. Apa nih? Mik mungkin lho. Oh, jongono iki larang loh Mas. Apa iya? Gak tahu kamu tuh gede. Seneng kamu. Minta boyo Dek, golek nganu sasaran. Aku urus sampean Kang Mas. Aku urus. Ojo ngono ekspresine. Sing gede ngapuramu Nimas pepujanku Jejantung hatiku Sambungku mung wanci lalu ngerubedo atimu kelawan garwamu Mas Kamra bisa uri lestarine ati remo atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki opo tenan sida dadi cakelu tak ganti dikopo kemati Piragil Dalem Kang Mas. mangkar sing ngene-ngene iki lho aman terkendali Final Mas. eh Ojo jujur-jujur apa Mas. pas tau kowe Ini Aki pokoknya terbaik ya Aki. Kamu gimana rasanya Aki dekat Pak No? Gimana rasanya? Hah? Gila, Tenan. Ini maksudnya gini tuh maksudnya. Dek siji iki Apa? sepenting enak napase dembat Masa? heeh Tenan nih. pitik ku ning meteng karo kono kok Tekna ya. Nanti bahas Akinya ntar lagi Aki ya. Masih semangat tuh Aki? Karena cedak ini. mau pilih yang mana Minta boyo
sambung wanci dalu Dik Bagus. Dik Ragil, matur sembah nuwun. Elsine sing niki mawon iki kegeden. Ayo ayo monggo monggo. Assalamualaikum. Kanin sapa akan rono. Ayo yo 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 yo. Menangis sajroning atiku. Lho gosen kene kabeh. Bos Nur, Ragil, ini sayang. Suwun rino lan wengi. Gemono ni Mas, janji-janjimu. Ayo Pak De, bisa kumpul kaya Pak De, monggo Pak De. Pak Bos, ayo yuk. Ayo Mas Gojek, Bos Gojek. Kesuwen.
jonggrang bosku. Ayo bos. Siap. Iki wis absen, sing urung absen iki. Iya. Ayo bos, bar iki delima. Sing di delima sing di bos. Oke, siap Mas Bos Nur. Oke. Ayo Bos Nur. Loro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal dadi wanita boyongan. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Ora mokal dadi wanita boyongan. Dek bagus. Pak Purwanto sembah nuwun Bapak. Tobat kowe wanita terhebat. Ora ngerti yen Bandung lanang jagat. Putra Prabu panggih Raden Damarmaya. Duwe aji sekti Bandung Bandawasa. Rorok jonggrang manungsa sampundha garwa. Jadi spesial ke pasukan-pasukan batik nggih. Alhamdulillah. Anin, spesial buat juragan-juragannya. Yuk. Makanya Bos Nur. Pak Tata, monggo Pak Tata. Ini juga Bu Bos, ini Bu Bos. Ini ada Bu Bos, ini Bu Bos. Bu Bos. Yang liwat aku kelingan. Ku Kita kabeh bokan. tolong. Biyen tak goleren. Nang cagak kebak tulisan war. Ini kemana lagi? Abang tolong kasih sayang. Tangguh aku tresno. Tanpa batal, tanpa kuasa. Bota-bota. Nek kono marani. Liwat balik. Saiki ra apa-apa lho. Tengah wengi nanti Kakak Trino. Buat seluruh Karang Taruna. Hore. Karang Taruna maju. Halo. Yang di ujung. Kita melumpuk nih kalau kabeh kayak. Catetan sakjroning ati katan lutut saya
iki seling dangdut apa Bos Nur lagune? Catetan sakjroning ati datang bapakku sing dar untuk saya merati aku kowe dadi garwa marako lerane kubuk kasoro pamintaku nemasito ase atot rontot tansah reruntungan hengsa rena lan ngene datan kinggang sarambut lamun adoh cakete ati cedak tansah mulat sindo asik ayo bareng mas situasi aku kang seto satu wet biyen nganti saiki kebasane batang kepapak obor sumunan yo mantu
Gil, Dik. Mokilas dari